Nah, oke bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos lagi. Esok kene wis arep to. Lah Mas Jono ki lho cek turu e. Kok sik turu, Bos? Kalau kayak tangi kalau. Kok iso yen lagi tangi ki piye to? Batore wis ngarit lho, kayak tangi lho. Kok iso? Iya to. Dicambuh. Ada yang itu. Repot anggo kegiatan akeh. Penang ngarit esuk. Dadi awan yo karek anu. Lah tak kandang kan ngomong pantus. Akeh ya? Lah. Ya tapi kan tangi esuk to. Lah kowe kok kurang esuk opo to ya tangi. Iki jam berapa? Jam berapa? Tengah 6 apa to? Tengah 6 tok ki. Iya, Mas iki sak mono. Tengah 6. Orangnya ndi, Mas? Ini kono to etan kono to. Ora turu-turu nyapa to? Lho jere ndek suket. Tak takoki. Maksudnya nek di tandon saiki sing tahun iki bakal sesuk. Yo saiki pakai saiki sesuk kok. Lah alah. Malah Masak sesuk. ngeyel. Makan bos. Rasa tukak tako kerinan engko Dik. Pangan wong engko malah Ya, atas kan. Menurut ini Rinan gitu. kerinan wis rasa mbok ganggu engko Dik. Sabrinan. Sotel kaya melayang. Kesel Mbak Sta. Ya, gak apa maklum wong edok ae to. TP iki lho. Kejuwer nih, Bos. Piye to? Orang rencana kan tak jai iki to. Apa? Kan aku nonton waktu kan wis bar. Iki Likan mbok aspalan apa piye to? Mbok tatani watu. nek esuk kowe ndang moro rene iki rapi ngene. Ngono lho. Ini tapi usuk pasare. Ya turu sik oh. Turu. Iya to. Sidane Lah lho. Sidane iki malah. sore. Iki nek ngene iki Gak. kowe esuk iki asam urat to iso mari. Ya terakhir diwarai wong tuwek mbiyen aku. Iya. Esuk malah kan cermono mblokan Kowe waktu. tak jai iki ngusungi pasir. Karo aku tak sing tukangi. Ya ra iso aku tukang kok. Aku ki tukang. Aku bagian Tukang ngudek. apa kowe? Ya tukang maido to. Wong kowe aku ngusul pasir, kowe yo ngaduk. Aku ki ngaduk. Sing cilik malah sing cilik ki ngaduk. Kene malah tukang suwi. Kowe sing ngaduk, aku sing iki. Aku sing ngaduk ngusungi mlebu riyo ngusungi kok ngisor. Ngono. Kenapa dok? Anak sing ngadeni pasir, anak sing usuk. Lah iya. Ora masuk ning ngono. Piye? Ya riyo ben ngadi dhewe wong pasar idik ya. Ya usuk. Aku ngadeni. Aku ngadei. Ya aku langsung ngadei aku. Ngadei ngusung ngaduk Ngadu kowe karo dia kowe sing ngelos yo. Nah, akar nyepil kelengkeng sing dari Mas Husen kan. wis gede Wis to. wis wae Oh. Tapi nanas iki alah nanas iki didekan lho. Daga iso tekan lho endi to Allah mbok nyemprot aku tak semprot Apa iki? lah anu ne oh iki apa iki Rambutan iki nek banyu iki malah kuning nek banyu. pindahan Wis kae. Nek nanas iki urip kabeh saiki nanas. ae bos Banyu iki atap njarane. Nanas iki mung subur pol iki iki tekan wi portal kok ditek-itek ya. Iki ngono sing buah sik. wi apa wi Tau ki wayahe anu kuwi semprot wi nanas wi nanas. tak semprote aku obat rendap Ora enak. Pelem, oh iya belum lho kene kono pelem gede-gede pelem nongko. lah anu Kambil. kambil endi Kambil yang kono kambil. oh gak ketok
terus apa nih ya? Anu, Kayak apa jenis kopi. kopi, Terus ki jambu air. rambutan. Ki? Ya. Oh, tenan pora. Iki rambutan ki. Niki apa to tunggale? Tahun negeri niki. Dadi urung wae. Yo urung yo sabar mbok karmu kaya wong angger katuk-katuk dadi ngono ya. Iya kudune iki to. Kurang nyoto sawah. Alah. Engko riyo kok bengi lah. Ya ben nang metu wae. Lombok lho dulu wong dirak kental-kental lho. Gak pedes ya. Rongan. Tim kesel ki wae maton. Biasanya tak watoni iki bengi iso maton. Ono. Urip kabeh ka sing dari Mas Husain. Terus ono wi, Nggih. sono sing ning Dusrang halah wis dhuwur sakmene sam. Tariti ya. Omong tak. Nanti sono rego larang. Kata riti berat bapak. Caranya sing ngeriti bapak. Bilih. Itu langsung tak. Ngene to. Ajar di tempat baru kita polisikan Iya, Bos. Ya. Kok malah maton no. Klengkeng ki iso digowo. Wah. Tiga suwi ya. Ya makane suwi tuh digo. Berbeda to wi. Bodo cek katok nek kok. Masa aku ya nek ngulina sarapan, Bos. Ngene sarapan. Mau. Aku coba arek kok. Sambal apa? Orang kok. Lebih apa toh? Tahu. Tahu. Tahu sambal kecap. Tapi. Lebih to. Orang kok sing genahe positif arek ndi? Mirip motor. Lah kira motor esuk apa dibuka apa piye to, Kan? Digeret tok to. Nggak terus tinggal mulai nah. Ini tinggal mulai ini wong reneng terus mbok pasang. Mbok pasang sapa? Ya montore dhewe ngetakan ngomong. Entar motor kene bengkel bukan ndang ngomong dhewe. Ada edan iki piye to? Wong ada edan. Pakane yang ngono terus buka. Mau ada edan iki. Lah, Sobra. menit to ngene tok. Gawe beda jam piro? Udah. Buat ini satu udah. Oh, berarti pengen ngarep esuk perkarane arep kuwi ngirit motor. Iya. Bar wi jare mbok ngiwangi kuwi to, engko ora sempet aku mah. Piye Ya to? bos, jadi ngono bos, tinggal aku sesuk digarap konten Dika, kalau kesuwen karo Dika, saiki wis kreatif. Oke, sama-sama. Muga tahun depannya lebih kreatif mana? Amin. Oke. Iya. Kalau lagi nambah kene, pakai dan terima Pokoknya kasih. tetap bensin. Ikuti terus video-video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinggal sini dulu.